Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, para romo suster bruder, berkah dalam Gusti. Sugeng rawuh wonten ing PDSK channel Romo Kris PR menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan, kawilujengan kesehatan tansah mengkukulo panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged gayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan ing tengahing donya menika tetep wantun setya dumateng Gusti Yesus. Nanging saderengipun kula nyuwun Bapak Ibu tansah nyengkuyung channel kula ingkang dereng subscribe, kula nyuwun supados subscribe, like dumateng video-video ingkang kula aturaken, bagiaken video-video menika dumateng umat sanesipun. Matur nuwun. Gesang ing alam donya menika kadhangkala adamel manah ewuh ayuh. Pingine nderek Gusti kanthi tenanan, kanthi setyaning panggodaning donya sok-sok luwih gedhe, luwih mempesona. Ananging yen kula panjenengan ngeli ana ing ombya ing donya, kadhangkala ya uripe dadi rekoso. Semanten ugi kosok wangsulipun yen awake dhewe nderek Gusti sawetahipun, kadhangkala sacara kadonyan terus ora jamani, jadul, ora ngerti ombya ing jaman. Nah menika adamel ewoh ayo yen ngeboti sijine rasane ya ora penak, ngeboti sijine rasane ya rekoso. Nah coba bayangke mawon yen awake dhewe ngeli melu ombya ing donya. Ing babakan teknologi kemawon luar biasa nggih, HP umpamane. Yen awake dhewe ngetutake ombya ing donya, ana HP anyar kudu tuku, ana HP anyar pengin tuku, ana HP anyar meneh pengin update. Dompete iso jebol, durung bab liyane mobil utawi motor. Dereng malih ing babakan mentalitas. Ombya ing donya jaman menika sing hedonis materialistis, rebahan, menika nggodha awake dhewe supados kelu ing tengah-tengahing donya. Menapa yen awake dhewe estu ngetotake ombya ing donya ya terus bahagia, menapa malah mboten rekoso? Lah wong wonten ing gesang bebarengan kemawon nggih, yen wonten umat sing wah le nyambut gawe tekun, sibuk nang endi-endi berperan lan sak panunggalane ing babakan kadonya, terus nang lingkungan ora tau melu sembayangan, nang gereja ya ora tau budhal. Wis dadi omongan menika yen melu ombya ing donya, termasuk wonten ing pasamuan suci yen kabeh ya melu ombya ing donya, amargi nek ora melu ombya ing donya terus jadul, tidak mengikuti zaman, mergo kuatir mekaten lajeng teng gereja nggih kabeh sarwa kadonya. Yen pesta-pesta yo sing enak-enak, yen kegiatan-kegiatan yo sing sekular banget, campur sarinan, dangdutan, ngombe-ngombenan lan sak piturute supaya ben mempesona kathah tiyang. Menapa menika nggih mangkih lajeng wohipun sae. Semantun ugi kosok wangsulipun yen awake dhewe jejering murid dalem Gusti, pendak dina mung sembayang neng gereja, sembayang neng gereja, ya padha mawon mangke ya dirumpi dening tiyang kathah.
Wong kae mung sembayang wae ning ora tau melu kerja bakti. Wong kae nek ning gereja sregep sembayang luar biasa, ning ora tau melu rapat lan sak panunggalane. Nah kados pundi jejering murid dalem Gusti sing kepengin gayuh gesang kasuwargan ning tasih gesang ana ing alam donya. Pramila monggo kita pirengaken sabdo dalem Gusti ing dinten menika. Kapetik saking Injil Yohanes bab 11 ayat 18 ngantos dumugi 21. Suwawi sami munjuk. Gusti Yesus sabdo dalem yang Rama ingkang sampun manjalma. Mugi karso ngantika dateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. Kabikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabdo dalem kapenuwono kawula mawi ro ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabdo dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Nalika samono Gusti Yesus ngandika marang para murid mangkene. Yen kowe disengiti donya, mangertia yen aku wis disengiti luwih dhisik. Saumpama kowe iku duwe ing donya, mesti kowe ditresnani donya. Nanging rehne kowe dudu duwe ing donya, marga kowe wis dak pilih, dak piji saka ing donya. Kowe disengiti dening donya. Elinga marang sabdo kang wis dak pangendikake. Abdi mono orang ngluwihi bandarane. Yen aku dikuya-kuya, kowe ya bakal dikuya-kuya. Yen sabdaku digatekake, kandhamu ya bakal digatekake. Nanging anggone tumindak mangkono mau karono asmaku. Awit padha ora mangerti marang kang ngutus aku. Makaten sabdo dalem Gusti. Suwawi sami munjuk. Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabdo dalem. Sabdo dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabdo dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge gayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, Gusti Yesus kanthi cetha ngandika marang para murid yen para murid disengiti donya. Para murid kedah sadar bilih Gusti Yesus sampun langkung rumiyin disengiti dening donya. Nah menika wau ingkang kula aturaken, kadhangkala awake dhewe rumangsa nek cedhak banget karo donya rasane ya rekoso. Ning nek adoh banget karo donya rasane ya ketulo-tulo. Lan mbok menawi kados ingkang dipun alami Gusti Yesus, awake dhewe dadi wong Kristen, wong Katolik, kadhangkala nggih ing relasi-relasi tertentu bab agama ing negari Indonesia menika tasih dados perkawis sing sensitif. Awake dhewe tumraping agama liya kadhangkala rada jinjel yen bangun pasrawungan. Saengga relasi umat beragama, umat antar agama menika kadhangkala boten saged biasa. Nek bab urusan pekerjaan, makanan, duit menika ora masalah. Ning nek urusan sing magayutan kalian agama, kadhangkala awake dhewe terus ora biasa. Kejawi wonten ing dusun-dusun utawi daerah-daerah sing ora masalahke soal agama, nggih. Wonten ing Metro Lampung menika tasih kathah daerah-daerah ingkang boten masalah soal agama. Bangun gereja sing bantu sinten kemawon biasa. Semanten ugi kosok wangsulipun. Ning ing saperangan papan tertentu kadang kala
relasi antar agama menika sensitif. Gusti paring pitedah bilih murid-murid dalem menika sanes dadanipun donya, ning murid-murid dalem menika dipilih dipiji dening Gusti saka donya. Dipilih dipiji menika ateges disucikake, dikuduskan, diberkahi dening Gusti. Mila yen Bapak Ibu nate berkahake rosario, berkahake panenan utawi bibit tetanduran, berkahake buku doa, berkahake puji syukur lan sanes-sanesipun, menika maknanipun buku rosario tanduran dipijekake. Kanggo apa? Ya kanggo sing dimaksud. Yen aku berkahake rosario, berarti rosario kuwi tak pijekake kanggo sembahyang rosario. Yen aku berkahake puji syukur, kidung ati, benda-benda rohani sanesipun, nah menika berarti aku mijekake benda-benda rohani menika kangge tujuan sembahyang, kangge mbangun relasi kalian Gusti. Mila nek dipijekake awake dhewe ya terus bangun sikap sing mijekake benda-benda rohani menika. Aja ngasik bar diberkahi benda-benda rohani menika diselehke saenggon-enggon. Nah, menika klentu mergo dipijekke ya terus dipapanake ana papan sing piniji khusus. Aja ngasik dicampur karo liyane sing ora dipijekake. Mila yen Gusti Yesus mijekake awake dhewe, murid-murid dalem milih awake dhewe dados murid-murid dalem ing tengahing donya menika, awake dhewe dikhususkan, dipapanake sacara mirunggan. Pancen tasih wonten ing alam donya, ning awake dhewe duwe papan sing khusus, sing istimewa wonten ing asta dalem. Mila ing pundi papan kemawon awake dhewe gesang, awake dhewe ora perlu kuwatir. Gusti sing mapanake awake dhewe, Gusti sing mijekake awake dhewe. Yen ing tengahing donya lajeng kula panjenengan kadang kala ngalami rasa sing ewoh oyo, rasa sing mbok menawi ora nyaman, mboten napa-napa. Kados Gusti ugi sampun nate ngalami. Yen aku dikuyo-kuyo, kowe yo bakal dikuyo-kuyo. Yen sabdaku digatekake, kandamu yo bakal digatekake. Nanging anggone tumindak mangkono mau karono asmaku. Sing penting anggenipun kula panjenengan ngelampahi gesang ing alam dunya menika atas nama Gusti Yesus. Mila sae yen awake dhewe jejering murid dalem Gusti, anggenipun kelampai gesang, anggenipun makaryo, anggenipun bangun pasrawungan, menika ya diwiwiti kanthi sembahyang, minimal damel tondo salib. Supados menapa anggenipun kula panjenengan nglampahi gesang menika atas nama Gusti Yesus. Aku le tumindak ngene-ngene-ngene konjo ing asma dalem Yang Rama, Yang Putra, lan Yang Roh Suci. Aku mbangun pasrawungan konjo ing asma dalem Yang Rama, Yang Putra, tuwin Yang Roh Suci. Yen aku arep mapan tilem konjo ing asma dalem Yang Rama, Yang Putra, tuwin Yang Roh Suci. Yen aku bangun injing konjo ing asma dalem Yang Rama, Yang Putra, tuwin Yang Roh Suci. Nah menika dados ungkapan awake dhewe nglampahi gesang atas nama Gusti Yesus.
Ning nek awake dhewe yo sembayang we sok lali, malah keporo yo ora tau awake dhewe dadi ora cetha melu donya apa melu swarga. Mila Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, mugi-mugi lumantar sabdo dalem Gusti dinten menika kula panjenengan sansaya mongkok nglampahi gesang ing alam donya atas asma dalem Gusti Yesus. Pinuji Allah sak menika sarta ing salami laminipun, salam sehat, salam bahagia, salam katentreman.